Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqanas samaa'a wal arda wa ma bainahuma batila. Dzalika dzannul ladzina kafaru fawailul lil ladzina kafaru minan nar. Wa ma khalaqna lan ora gawe sapa ingsun as-samaa'a ing langit wal arda lan ora gawe. Wa malan perkara bena guma kang antarane sama lan arat ora tak gawe batilan ing barang sing ra ono gunane. Ya abatan tegese barang sing ngandung. Dzalika dzannul ladzina kafaru. Dzalika te mongko-mongkono gawe sing tanpa guna. Atau nyangka nak penciptaan langit bumi tanpa guna. Khol guma. Tegese te gawe perkara dikira kang mesti disebut apa ma iku lalise ora krana tujuan apa-apa. Iku dzannul ladzina kafaru, iku penyangkaane wong sing kafir. Bin ahli makata saking penduduk. Kawalun mongko kecelakaan ewadin tegese kecelakaan. Wadin marane lembah sing neraka. Tentu sing mlebu ning iku dianggap kecelakaan. Iku lil ladzina kafaru. Iku bagi wong sing kafir minan hari saking neraka. Anak amnat alwana atau gawe ingsun alladzina wong akeh amanu kang iman sapa alladzina wa amilu sholihat lan nglakoni ngamal saleh. Ana ta tak gawe kang musyrikina wa dene sing rusak kabeh fil ardi ing dalem bumi. Amnat alwana atau gawe ingsun almuttaqina ing grogro takwa tak gawe kal fujari wa dene sing lafik. Ora mungkin wong mukmin kaya wong kafir, wong takwa kaya wong lafik. Nazala tumurun nama kolas mangsane ngucap sapa kufaru Makkah sapa kafir Mekah ngucap lil mukminina maring pira wong mukmin. Ngucape ngene. Inna satamne kita nukta bakal jengai kita fil akhirat ing dalam akhirat mislama ing sekabian ing sepadane perkara mislama ing sepadane perkara tuk tauna kan den kai sira kabeh. Wa amti am dimana hadzatul ingkari kelawan nganggo makna hamzah ingkar. Nyata niku kalimat amnat alul muttaqina kal fujjar. Utawi dawuh amnat alul ladzina amanu wa amilus sholihat iku turun nazala turun apa iki dawuh amnat alul ladzina amanu sakese lama pola. Semangsane ngucap sapa kufar maka kafir kali mukminin namar boro mukmin innan tafil akhirah. Inna satamne kita nuta den paring kita fil akhirat ing akhirat mislama ing sebagene perkara tuk tauna kang den paring sira kabeh. Wa amte am di mana hamzah ing kari lan nggo makna hamzah ingkar. Kita pun anzalnahu ilaika. Kita bunute Quran iku merupakan kitab mubin mutasain. Ote jauh kitab dadi kabar mutadak mahdhufin kang den buat. Ai hada tegese utawi Al-Qur'an iku kitab rupa kitab. Anzalnahu kang nurono ingsun ing kitab tak turono ila kamaring sira. Sifate kitab mubarakun ingkang den berkahi utawa ingkang memberi berkah lihat terbaru supaya gelem angen-angen sapa ngene. Asluhu ta'asine lihat terbaru ya tetap baru timat ing ora apa tau tak fitari dalem. Quran iki tak turono ning kowe ben wong angen-angen ayat iki ing pira-pira ayat Allah. Yang guru tegese angen-angen sapa ngake fi ma'ani ya enggan pira-pira maknane ayat iki. Baik ini mongko iman sapa ngake. Waliya tadzakkaru ulul albab. Waliya tadzakkaru supaya dadi eling. Manane ya ta'idat tegese napa mau itu sapa ulul albab pira-pira wong sing duweni akal. Ya asal buku tegese pira-pira wong kang duweni akal. Kondite. Wa wahabna lan paring ingsun Dawud maring Nabi Dawud ingsun paring Sulaiman tak kei Nabi Sulaiman ibnu Dawud anak Dawud. Dawud tak kei rezeki berupa anak sing jenenge sinten Sulaiman. Nikmat sak bagus-bagus alatu sapa kawula Sulaiman iki utawi iku Sulaiman. Binau sak Sulaiman ku apa niku banget dari ning pangeran raja untuk saya banget dari fitasbihin dalam wajah tasbih wa dzikri lan dzikir dijamil awqat dalam sekabehane pira-pira. If urido alaihi fil asi sofinat insya. If urido nalikane den pentokno atau den pertontonkan. Jika ikulah mana dipentokno maknane dipertontonkan, diperlihatkan. Ali ing atase Sulaiman. Fil asi ing dalam wektu sore. Gua tekang aran al-asi uma perkara pada zawali sause ning sire srengenge. Berduguru cara bahasa Arab jenenge Asia. Apa as-sofinatu pira-pira jaran sing apik, ail khalid sejaran.
Utai sofinatin jamu sofinatin jamilafat sofinatin lihat ya sofinatin al-qaimat. Iku jaran sing ngadeg ala salasen ing atas sikil telu wa iqamatul ukhra. Utawa iqamatul ukhra serta ning jumeneng sikil sing liya ala tarafil hafiri ing atase ujunge tracak. Wa wa tilafat sofinatin min sofana yasunu sufuna. Al-jihadu kang bagus kabeh, jihad jamu jawatin jamilafat jawat. Bahwa tekang aran al-jihad jawat wa asabiku iku jaran sing pembalap. Al-makna te maknane ngene, andaha sak temne apike jaran iku ngene, idas tu kifat nalikane dikon mandek apa jaran sakaran apa mandek apa jaran. Wa in kita lamun den tegarno apa jaran dikon layu sababat mongko balap apa jaran. Wa kana lan ana apa jaran alfa farasin sewu jaran uridat kang den tentokno alfa farasin ali ing atase Sulaiman. Bacaan sholat sawise ento sholat sapa Sulaiman al-Qira ing bidhe. Ira dadi krana karepe Sulaiman al-jihad ing perang alih ing atase ikla al-farasin ya akhir marang siji musuh. Fa inda bulughil ardi mongko nalikane sause nyampekno apa mentokno minha saking alfa farasin tumeka tisami aten ing 900 dak ora pat dadi sura apa Samsu srengenge. Oh walam yakunan hale ora ana sapa Sulaiman sholat Sulaiman ala sura ing asar. Mulane fal tamma mongko susah sapa Sulaiman. Fakora mongko dawuh sapa Nabi Sulaiman inni ahbabtu hubal khair. Ini sak temne ingsun ahbabtu seneng ingsun. Arab tu tegese ngarep ingsun hubal khair ing seneng jaran. Ai khairi tegese seneng jalan. Tapi ang dikirobi nganti ngelalekno eling ning pengiran ingsun salatil asri tegese lali sampai ora salat asar. Hatta tawarat singgo katutup apa senenge Isam sudah sene bil hijabi kelawan hijab lawan gunung-gunung. Istacara tegese katutupan apa sames binalan perkara yahju bukan nuti apa mah ing sames anil absori sange pira-pira pandangan mata. Sale ketutupan iki. Rudduha alayya ruddu balekno sira kabeh ing ikila alfa farasin alayya ing atase ingsun. Ail khila tegese balekno ing jaran al ma'rudata kang den pertontonkan. Farad juga mengko balekno sapa akeh ing khair. Fatofika moko usap sopo Sulaiman masan kelawan usap benan sefilan pedang maksudnya disembelih disuki kelawan motongi mesti berarti sebelah dibagi disuki kelawan motongi sikile jam usakin wala anak kelawan motongin dua ikat jadi senyembelih alfa farosin atau tis atami ati farosin songo sewu sebelah sana atas waktu alam ngetok sopo Sulaiman arjulah yang berapa sikile jaran tak korupan koron dia peparit ilah ta'ala maring Allah ta'ala. Hasil sahabat sekiranya siku sobat Sulaiman bila sebab ngurusi jaran anis sholat disangin sholat. Kata sobda kolan sodako sobat Sulaiman bila miha kelan dagingnya jaran kabeh mau. Sahuse sodako nyembelah sewu jaran utawi 900 jaran. Fa'awaduhu wa mongko genteni ing Sulaiman fa'awaduhu wa mongko genteni ing Sulaiman sapa Allah taala khairan sewu apik minha sing nimbang alfi farasin. Wa asro alan cepet. Ketika kuda 1000 tadi disembelih, jinggo takor ilawah, jinggo ngamal. Allah ngenteni kendaraan sing luwih apik lan luwih cepet. Wa ya utawi kendaraan sing khairan minha wa asro, ya luwih apik luwih cepet iku kendaraan angin. Tajri kang lumaku angin diamrihi kan perintah Sulaiman khairu sa'a wa kaifa sa'a hale kersa kapan wae kersa to piye wae kersa sapa Nabi Sulaiman. Begitu. Walau fatanalan teman-teman uji ingsun Sulaiman ing Sulaiman, italena dikasih uji ingsun ing Sulaiman. Bisa dimulkihi kelawan bredel kerajaan Sulaiman. Jadi Sulaiman tahu tak uji kerajaan tak cabut. Wadhalika disebabnya mengkono-mengkono salbu mulki. Kenapa kerajaan tak cabut? Iku litazab uji. Karena kawinnya Nabi Sulaiman dimroatin kelawan wong wedok. Hawa kang nyenengi sapa Sulaiman ha ing imroah. Wakana lan ana sapa imro'ah tak budu nyembah sapa imro'ah as-sanama ibraholo bidariye ing dalem omahe Nabi Sulaiman. Min ghairi ilmihi kelawan tanpa pengetahuan Sulaiman. Jadi dari sekian istrinya Sulaiman ada yang nyembah berhala tapi Sulaiman tidak tahu. Wakana lan ana apa kerajaan Sulaiman ku fi khatamihi ing dalem ali-aline Sulaiman. Panazahu mongko nyopot sapa Sulaiman ing khotam marotan ing siji tempo inda iradatil khalain alikane mlebu WC utawa mlebu toilet. Fa wa doa lan ngotakno Sulaiman ing khotam
Inta mur'atihin ana ing bojone Sulaiman al-musamma kang diceluk utawa kang digelari bil Aminah lan jeneng Aminah. Jenenge Aminah sing kena dipercaya ala adati ing atase adate Sulaiman. Baca amung keteko ing Aminah sapa jinion sapa jin. Jin wis jin soal makhluk sing menggo-menggo. Fi surati Sulaiman ing dalam bentuk Sulaiman. Pak Khudam pengalap sopo jin hu ing khotama Sulaiman minha sangke ikilah Pak Khudam pengalap sopo jin hu ing khotama Sulaiman Pak Khudam penjubuk sopo jin hu ing khotama Sulaiman minha sangke Aminah atau minha sangke Imro'ati wa alqaina ala kursihi jadatan suman wa alqaina lamu ikanu insun ala kursihi ing atase kursi singgasane Sulaiman ing sono mikano jasatan ing siji makhluk atau siji penguasa, siji penghuni. Wa ta'al jasatu dari kal jini mengkono-kono jin. Bahwa jin sohor, jenenge sohor, awiruhu ya utol ya sohor. Salah satu sapa jin ala kursi Sulaiman ing atase singgasanane Sulaiman. Wa akafat lan dadi bersimpuh. Wa akafat lan dadi bersimpuh alaihi ing atase jin sing bertakhta iki sawa atau apa atau manuk. Wahari halan yane toy. Fakor jamong komutu sopo Sulaiman fi ghairi hayatihi. Ing dalam liyane bentuk asline Sulaiman. Para aku mongko ningali sapa ala kursi. Para aku mongko ningali sapa Sulaiman ing Sulaiman palsu. Ala kursi ngatasé kursine Sulaiman. Waqala uta sapa Sulaiman dinasi marang mungso ana Sulaiman. Ana te ingsun Sulaiman. Tapi fa angkar. Mongko ngingkari sapa ngakeh ing Sulaiman summa anak mongko nuli bali sapa Sulaiman eroja sing bali sapa Sulaiman ila mulkihi maring kerajaane Sulaiman gadaya ing sawise pira-pira dina di anwa salat kabar arjana tu mongko sapa Sulaiman ila kota maring ali-ali fala bisa mongko nganggo sapa Sulaiman di kota baca sanan nggo sapa Sulaiman ala kursi ing atase kursine Sulaiman. Jadi nama kalau ada usaha Sulaiman, Robbi Fikri wa Habbi Mulkan. Robbi dopiran ingsun ikhfir kula aturi nyepura panjenengan lima ingsun wa hablan kula aturi maringi panjenengan. Lima ingsun mulkan ing kerajaan layak bagi kang ora bakal ana apa mulku. Ela kudu tegese ora bakal ana apa mulku li ahadin kejono siji berarti saking sawise ingsun. Ai siwaya tegese ora ana kedue liyane ingsun. Utai iki dawuh nahu famai yahdihi min ba'dillah. Paman mongko desa kowe ya iso ngeke petunjuk semuanya badilah saking saliyane Allah siwa. Setegese saliyane Allah. Inna ka santune panjenengan antara panjenengan Al-Wahhab dat sing akeh paringe. Fasafur namung kono ana ingsun lan pronare Sulaiman arifa ing angin. Tajri kang lumaku korek amri lan perintah Sulaiman oleh mlaku roho an hale lemah lembut utawa hale halus lain atau teksi hale halus haitsu asoba sekiranya ngersano sapa Sulaiman aroda teksi ngersano sapa Sulaiman angin berhembus halus sesuai permintaan Sulaiman wasayatina lan se Sulaiman iku iso nalokno pira-pira setan ditalokno kula benain hale wong sing dadi tukang bangunan ya beni kang bangun sapa kulo bana minas syayatin al abniyata ing pira-pira bangunan al-ajibata sing mengagumkan. Wa ghawasin lan Sulaiman naklukno jin-jin to setan-setan sing tukang suruh fil bahri ing dalam segara. Yastakhri juga iso ngetokno apa ghawas al-lu'a ing mutiara. Wa akharina muqarranina fil asfar. Wa akharina lan naklukno setan-setan sing liya minggu saking setan sing akeh muqarranina ingkang den kandhang kabeh. Masdudi nanti kesehatan dan kafe fil aswati hingga fil asfati ing dalam biro-biro tancangan air buyuti dikasih biro-biro tancangan untuk bergol kas mau bijam ini ya nopo bijam iatihim kelawan ngumpul no tangan-tangan saya inilah anak paling guru-guru saya walaupun alam nitahno insun menitahkan insun matur insun lagu maring Sulaiman hada atau utawi kiku atau una iku peparing kita hadza tawiki wa ta'ala peparing ingsun. Famnun mongko ngekekno sira. Akti tegese ngekekno sira misangi atok maning wong sita kang karo sira. Au amsik utawa ngekang sira.
Manane anil etoi sange ngekei. Cek boke ana wong, cek ora boke ana wong jenenge amsik diwiri hisabin. Utawi ke ngambil sikap boke ana wong karo boke ana wong kabeh diwiri hisabin kelan tanpa hisab. Maksudnya Sulaiman bisa ini jadi kekasihku cek ngekei wong cek ora dalam konteks tertentu kabeh iku diwiri hisabin ora ana hisab. Elah hisab berarti serana hisab mujud alika ing atas sira bidzalika ing dalam etok lan ora etok. Wa inna lahu 'indana la zulfa wa husna ma'ab. Wa inna lahu lan satamne iku di Sulaiman indana kuwi kita Allah la zulfa dene ana kedekatan wa husna ma'abin lan apike bali. Kabeh bali Sulaiman masuk sugih ngono bojone akeh fasilitas akeh. Dia adalah orang yang awak, beliau orang yang mudah kembali. Nah kembali ya apik pasti mergo bali ning Allah. Wa husna ma'abin lan duwe bali sing apik. Takut damus disi apa misus badane bidang. Iki kula terangaken terus makna sing kula maknani wau. Mbok yo kena ora ya alhamdulillah. Malah sae. Jadi makna tadi ku anggap salah kabeh utawa bener kabeh. Napa salah kabeh? Bener kabeh. Sing mesti bener iku Quran. Ya nak makna iku iso bener. Iso salah, mesti bener nang napa? Lah, jadi rumah awas nanti, rokok yakin. Quran itu bahasa Arab, ya Quran apa? Bahasa Arab. Bahasa Arab itu ono sing diterangno barang sing terkait kuwe. Nah sing terkait kuwe ora ngarah salah. Salah ayat 20 asrofu ya kon mangan, mesti kira ngarah salah. Salah sebelum sing pangan narkoba itu lagi nopo salah. Terus ono ayat itu terkait matematika. Berarti salam yo mergo rekso nopo? Matematika. Nah, terus ono kesalahan yang mufassir itu mergo dua versi. Awas iki sing tentang bab sekarang ngaji bulan apa? Januari. Ngaji awal 2020. Ya tambah tua. Apa tambah 6? Enggak umuran tambah apa kalau enggak kayak gitu. Umuran tambah apa? Berarti contoh jatah swida ini salam itu. Enggak bisa. Kok mati gitu? Enggak misalnya kayak umuran swida berarti terus kalau berapa? Berarti karet. Nah tapi hakikatnya tambah apa kan? Juga coroknya ketemu pangeran umurnya tambah berapa? Ya iya, kalau itu kan isope, kue seneng versi tambah versi kalau. Tambah. Nah delok kue kurang melok duwe nyoba, berhak gak beda nyoba? Gak berhak kan? Gak berhak, mestinya dikai umur setahun, terus ditambahin nah 6 tahun, berarti ditambah kok dikurangi? Ditambah, enak delok ditulis wida, saya kira cukup jaga, berarti dikurangi, lagi malah versi singgi no? Nah problemnya di cerita Quran itu ada cerita yang disebut versi Israelia. Lalu makna sing kula maknani wau sampean gak setuju ya monggo, malah ape setuju ya monggo, tapi saya pastikan sing mesti bener iku Quran sebagai kalam Allah. Nak maknane ulama apapun alimnya kadang ya salah, mergo kadung melok satu nama versi. Tapi nak makna hukum halal haram mesti bener. Kayak misalnya haram ini apa? Babi, mesti ulama maknani bener, babi itu dagingnya haram, mesti bener. Ya banyak haram kan. Kira usah bantah, itu aja gini, nak meninggi sebi, cangkem, gawe fitnah, no. Kira usah takong ngono, itu cangkem elek, itu ditobat, no. Mergo ragu hujah. Ya harusnya ada bedai. Pulpen ini misalnya tak putung, bener apa salah? Gak jawab. Salah, kurang penggawean orang. Tapi kowe ngoro itu bener ta salah? Salah, ora awakmu kok ngomong. Nah, terus nang. Ketika Sulaiman itu duwe jaran utawi duwe jaran saat sewuan terus disembelih 900. Iku bener apa salah?
Nah, versi mufassir, versi Imam Suyuti, kalau balik balik, versi sing diikuti Imam Suyuti, iku Nabi Sulaiman itu tahu badhe perang membariskan 1000 budak. Saking sibuke baris no nganti lali ra salat ngasar nganti suruh. Berhubung dene kecewa ra salat asar, terus mantele wong salat. Barang sing dadekno mantele digo sedekah. Jadi kowe sibuk seneng hari nanti lali dhuwur terus disedekahno. Itu nak pengen diri sini. Tapi pertanyaannya gini, makna itu makna pilihan. Jadi hatta tawaratu hijab maknanya sering ini suruh. Itu pilihan Imam. Tapi pilihan itu mesti benar. Mereka pertanyaannya apa betul Nabi Sulaiman sudah kena syariat sholat asar? Karena sholat seperti ini, kalau zuhur, kalau asar, asar nanti suruh besok ini, namun syariatnya ganjil. Jadi itu mulai masalah. Mulai apa? Masalah. Sehingga akhirnya ya masalah kabeh. Nah cara ulama liya manane hatta tawaratu hijab ku jarane Sulaiman ku wae. Sangka ujung ini nanti ujung sana nganti ra kena didelok iku jenenge tawarat di hijab. Jadi Sulaiman delok kok kene nanti kok kono gak ketok iku jenenge tawarat. Jadi ora ono hubungane salat apa? Sah. Kemilan. Kan padha karo ya. Nah itu problem lafaz ya, problem lafaz. Terus ulama itu yang menungso, jadi maknani Quran itu sing salah ora Quran. Nah ono salah itu ono salah makna. Klorien misalnya sering berumur, bangun bapak kulon sering cerita, kiai gada itu sing rodok begundal, gada. Klorien ya sekarang. Oh, nak kiai pria itu elek. Maksudnya itu zaman Belanda, mana zaman Belanda itu kiai pria itu Belanda tidak masjid. Itu nyata Belanda itu mainan. Kiai tidak masjid itu senang. Karena evaluasi pemerintah itu Belanda. Kalau mongso tidak otoritas apa? Jadi otoritas masjid, hukumi wakaf, hukumi perkawinan. Nanti kiai-kiai ini seorang berontak, terus dikai mainan apa? Kiai-kiai alim berontak. Sebab Belanda kiai-kiai alim diarani begundal. Maka kancanan wong fasek-fasek, preman-preman, sing wani ngobong senjatane Belanda. Akhirnya kiai sing alim, sing ngelawan penjajahan malah diarani begundal. Sing nurut londo diarani kiai. Jadi zaman itu bergundal pria itu apa? Bergundal zaman itu. Gak mau cerita. Terus bahasa itu diceritakan saiki kan terus kacau. Kacaunya mergono peralihan apa? Yes. Nah, contohnya dasinan halal atau haram? Haram itu orang bisa. Mereka mantas sabda di kaum bahwa mereka dasinan itu londo. Angger dasinan berarti ngidolan, no? Senang duit itu Yahudi. Angger senang duit berarti Yahudi. Toro disik. Nah saya kira kita berdiri. Nabi Sulaiman itu hidup di periode yang kita tidak menangi sama sekali. Kita juga tidak tahu syariatnya sama sekali kecuali riwayat. Masalahnya kalau riwayat Kanjeng Nabi tidak ada detail. Tentu Nabi paham ayat ini, kita coba bantah. Nabi, kalau Nabi tahu betul makna ayat ini, tapi masalahnya tidak sampai ke kita. Nabi itu milih makna apa dari ayat itu, kita tidak tahu. Kita tahunya lewat versi sewis di dawuh apa ulama. Kebetulan dawuh iki versinya beda. Itu jenenge Israiliyat, apa? Israiliyat itu cerita tentang sejarah orang Israiliyat yang ada di Palestina, di Syam. Tapi kita tidak tahu benarnya, juga tidak tahu salahnya. Itu Nabi zaman Sugeng menghentikan, gue setuju ya karepmu, ora setuju ya karepmu. Karena tadi sudah versinya itu. Contoh menang ini masyhur. Raden Fatah itu anak iso. Wong sepakat, hampir sepakat anaknya Brawijaya 5. Ini sinten? Raden Fatah atau Brawijaya 4, pokoknya anak Brawijaya.
Lalu bujune Ibrahim Jalima itu dulure misanan ya, salah misanan untuk bujune Suranampel. Dia percaya cuma dia tahu ngaji fikih loh, nanti ya percaya penting. Tapi kau pulau tersiksa, tak balenya terkenal ya. Dari Jaya Lima di antara bujune itu dia Suranampel. Jadi putrane kan Suranampel bin Ibrahim Asmorokodi bin Jumadil. Pertanyaannya, nak gue ahli fikih mesti SK. Nah ahli fikih ya ora SK. SK ini bagaimana mungkin muslimah dinikahi orang kafir? Padahal beliau Suranampel itu muslimah kan nggak mungkin halal dinikahi lanang wong kafir. Nah waliane cek mungkin halal itu wong muslim nikahi kafir mungkin halal dengan syarat tertentu tapi kira usah diajak. Ndak andekan kowe wong alim fikih mesti SK. Lho kok iso wong muslimah dinikahi kafir. Maka mau ndak mau, ngono awas kena kuwi. Mau tidak mau kita sebagai orang alim fikih, aku nih kita sebagai katut, kita itu kita semuanya. Sing alim fikih mesti Brawijaya Lima wis Islam, tapi akhfa Islamahu. Islam yang menyembunyikan Islam. Karena nggak mungkin keluarga besar Sunan Ampel kemudian merelakan muslimah dinikahi orang kafir. Cek sejarah kono bukti cek orang mesti kita mentakwil seperti itu. Akhfa Islamahu, no? Jadi kamu ini kalau rukun gue jangan cawe itu ayo dalu-dalu. Mesti kita takwil. Iku orang cawe itu apa diperkosa orang fasik terus diselamat. Mereka kita orang mungkin nakwil ini dibenar orang mungkin dengan reputasi kesolehan yang panjang. Mau tidak mau harus kita takwil. Mereka apa nakwil bojone kita ya bojone orang ngono. Nah, rukun awari jadi wong alim orang nurut. Maka satu fakta sejarah harus dibaca dengan fikih. Akhirnya tenang, dua anak Sunan Ampel. Berhubung ibu muslimah turunan wali Sunan Ampel di Pondokno. Di sini Raden Patah di Pondokno dan Sunan Ampel. Jadi mondok ini sana. Ketika Majapahit bincang, ambil wali Songo menggawe kerajaan terus jadi Mak Bintoro. Bergowes anak itu rojo. Ya, kerajaan pertama Raden Patah. Pertanyaannya, ketika Brawijaya Lima menikahi muslimah, kita harus mentakwil, kita ahli fikih harus mentakwil kalau Brawijaya itu akhfa Islam. Karena itu satu-satunya cara untuk mengesahkan syariat bahwa muslimah tidak boleh dinikahi orang kafir. Itu juga misalnya zaman Siliwangi nikahi siapa anaknya kiai guru siapa yang tidak di Jawa Barat. Harus kita takwil zaman itu wis akhfa Islam. Nah cerita kenabian juga gitu. Sulaiman bujuni sewu. Nabi Dawud terakhir 100. Gelem kudu mbok takwil wa kana dzalika jaizan fi syariati. Gelem kowe orang mau kafir. Wa kana dzalika jaizan fi syariati. Maka semua kita pasti nulis seperti itu. Ketika cerita Sulaiman bujuni sewu atau Nabi Dawud bujuni 1 mesti dikomentari wa kana dzalika jaizan fi syariati seperti itu zaman itu memang boleh. Tanpa mentakwil itu dan kamu baca dengan fikih sekarang, maka Sulaiman fasik. Iya tuh atau ngaji tema mazhab Syafi'i. Mau maksimal apa kok dene rabi 100. Gak nabi. Selain itu ya iri, jadi itu semangat. Saya itu termasuk zallatul mufassirin, potensi mufassir kepleset itu di bab-bab seperti itu. Maka dibutuhkan penafsiran yang tadi mau misalnya Mustafa naruhkan ucap mungkin beli Mustafa belum cara cawe itu ayu jam 2 bengi dini hari yang perapatan pertolak kemungkinan itu kemungkinan pertama saya paling gampang tentu itu ponakane mahram tapi orang mirip pamane terus dia mau ayu robosi pamane bos tentu kita harus mentakwil kemungkinannya itu keluarganya halal kan berarti kan apa? Mahram. Istri jelas gak, misalnya percaya kapan tekak, maksudnya pokoknya kemungkinan kedua, dia menjaga fitnah yang lebih besar. Kecuali itu nak digojakan Mustafa mulai diperkosa.
Sebab itu seorang soleh harus menyelamatkan. Mustafa dioperasi penyelamatan. Masalah itu ratus kue orang nak belok, kira-kira kue. Nak wel Mustafa di mana kan? Nak wel bojone kita roh bojone rai. Nak wel ponakane kene lah ponakane rai. Satu-satunya takwil adalah operasi no. Meskipun negatif ya disahkan sujud. Dari Ustaz juga manusia. Nah, kita harus menambahkan itu, menambahkan bahwa itu mesti halal dengan tahmilan. Tahmilan itu dipaksa. Tahmilan itu penting. Sehingga supaya orang itu ijtinab an mawadi itu, cara istilah Nabi, orang itu harus jauh dari hal yang dipersangkakan. Nah, saya ini Sulaiman garwane sewu, Nabi Daud 100. Kita harus nambahi kalimat wa kana dzalika jaizan fi syariatin. Memang zaman itu tanpa itu kamu bingung kan? Lho piye to jare syariat Allah itu bojo maksimal 4. Kok Nabi bojone 100? Wah, sudah bener. Lho syariat Allah sing mbok omongno kowe iku syariat versi era Nabi Muhammad kanggo umat. Kanjeng Nabi jambak garwane songo, Sulaiman garwane 100. Maka kita harus detail. Syariat zaman Sulaiman boleh 100, era Nabi Muhammad umatnya hanya maksimal 4. Harus begitu. Sama kalau ada cerita Brawijaya 5 menikahi keluarganya Sunan Ampel, maka kalau dia nikah betul dan yang dinikahi keluarganya Sunan Ampel harus kita tahu apa? Dia akhfa Islam, dia sudah Islam tapi nggak diperlihatkan karena itu satu-satunya cara untuk mengesahkan pernikahan itu. Paham ya? Karena kita tidak pernah membolehkan nikahul kafir kepada nama muslim. Tapi kalau agak ngalim fakih, orang cerita itu yura iskal, biasa wae, biasa, kan reaksi bobo. Nah saya ini masalah kalau orang ngalim fakih, jadi cerita ini udah tenang. Di Brawijaya nikah keluarganya Sunan Ampel. Masalahnya apa? Jadi rojo nikah. Amin. Lalu yo keturunan kaji gaya ini ngomong goblok era karuan. Pas goblok ku sing ketara goblok dadi jelas, so. Nah. Saulang lagi ya. Masalahnya dalam cerita-cerita Israiliyat, kalau kamu milih salah satu, itu menafikan yang lain. Yang lain, misalnya Nabi Ayub, cara keyakinan Nabi Ayub budi kental. Enggak jawab ya. Umumnya kiai tapi jatuh dari Nabi Ayub. Budi kan sampai dikukur ke apa? Kreweng. Pertanyaannya, kreweng kok di? Caranya kreweng pecahan genteng ning arep ra ono. Iku semuanya kita bodoh. Nabi Ayub budi kan, sampai budi kan. Nomor harus nambah. Nabi Ayub setan, nabi sholat setan dicoplok, mau bersolat dibalik. Orang orang penggawean tapi, orang penggawean. Nah, kalau balik ini mari, selalu ada Israiliyat, satu komunitas yang kita sudah tidak menangi. Maka takmilannya ya sudah seperti itu. Kayak cerita Kiai Begundal itu, bisa itu Begundal itu. Cap-capane londo nih kiai yang melakukan apa? Perjuangan. Hasil pria di zaman itu sing gelem kerja sama dengan jika imanan itu. Ben ora pola wae koyo wong ora seneng kanjeng Nabi ambek wong munafik wong kafir jika imanan. Jenenge masjid apa? Biro wong ana berhak. Sekunane kuno yo. Kayak mau cerita. Tentu terus era modern itu udah ada. Lah gue iso gak nganalisis wong dhisik dengan analisis hukum yang sekarang. Kan ora iso. Tugale kok ngene to. Sarungan itu simbol wong saleh tau nganggo sing sare Jawa. Wong saleh kok kene komunitas daerah santri sing sarung dienggo salat. Nak kowe ning daerah sing sarung dienggo nyolong ayam. Ambek dienggo wong kalah judi. Terus kemulan ning gerdu. Itu simbol kesolehan atau simbol kefasikan. Sama nak delok India keling ning TV. Iku nak golek ular kobra sarungan to. Udah ada jawab ya. Sarungan. Lah akhirnya terus takok. Cung sarungan cung ben kok wong saleh. Diomongno ning India. Saleh ning biru.
Kira-kira seperti itu, analogi sosialnya seperti itu. Jadi karena sesuatu ini nggak konsisten. Sarungan di daerah lain si arus solihin, di daerah yang lain si arus fasikin. Kita tidak pernah tahu. Ya, jadi semua itu pengiran kersane ke dunia, mulanya dibutuhkan analisis. Tapi masalahnya buat analisis supaya opo, itu era menangi zaman itu, era itu era menang. Waktu balengnya aku menangi kecil, jenenge guru mesti keren. Eleng sama kecil nak sekolah SD, kuku dua kuku. Ibu guru ngaji itu mesti go. Kejar. Nanti ono guru ngaji di daerah kula itu lali nak lampune itu teplok. Uangmu ini dijumpang. Ngomong kabeh. Untung dia ini ramati. Ramati muridnya matur nuwun. Ngaji kok lampu tuh kok dijumbang lho. Murid-muridnya kok rukun-rukun maklum. Ora iso cocok, kok bang kabeh sak musala. Jare muridé untung dia ini murid. Sange mantul. Nah terus ono cerita ngene, cah saiki mbok cerita, dhisik teng aku ngaji. Lampune goleng wis wobong kabeh. Jare cah saiki lampu goleng, pikirannya kan listrik. Lampu goleng, terus kok hubungannya opo? Tapi cerita kok dhisik ono lampu plek, ono menyala tanah. Kan gak sambung. Dong ya. Nah, bisa kita cerita sama halus saya. Sulaiman itu dua ali-ali. Mitosnya kerajaan itu terserah ali-ali. Nah, itu mulai backgroundnya gitu. Wah, ini itu dua bojo wali. Tapi bojo wali itu kurang ajar, menang-menang ternyata masih penyembah. Karena bojo itu penyembah berhala tentu tersentuh oleh jin. Pas akhirnya Sulaiman disimpan yang bojo yang penyembah berhala itu jin yang mimbo jadi Nabi Sulaiman terus nilai ali-ali itu. Akhirnya somendo jadi Sulaiman. Jadi Rukinan Agus kakek itu terus jadi hubungan dengan Nabi Sulaiman. Karena keberangan mesti tahu itu hubungan. Akhirnya mimpin jadi rojo. Sulaiman asli teko. Aku sih Sulaiman. Oh gendeng wong aku Sulaiman. Sampai itu komentari gendeng Nabi Sulaiman yang riwayat. Nah, kue wong modern itu iskal gak? Ono kerajaan kok nasibnya ditentokno ning ali-ali. Nah, ali-ali itu jadi rojo nak orang. Kita percaya tuh. Milah percaya atau milah percaya? Orang biasa. Ayo milah percaya atau orang? Milah percaya atau orang? Boleh. Anak kowe milih percaya, aku goblokmu nang kene. Kabeh nabi iku dijogo setan ora iso minjo-minjo. Berarti kowe nganggep Sulaiman iku iso dipalsukan. Jin iso sih. Iku ora ono trene. Jadi di antara maksume nabi ora oleh ono setan iku. Nah. Mergo kok iso bayang lho, iku nak minjo-minjo wae kelon barang piye. Sehingga terus cerita itu dilawan oleh ulama ahli sunnah yang bagian formalistik. Jadi cerita itu nggak boleh beredar. Maka bayang Nabi iso di hindari. Maksudnya Nabi iso dipal. Tapi saya cerita Imam Suyuti kadung percaya memang tahu terjadi neng era itu. Ditambahin neng era. Soal Nabi sing ra iso dipalsukan mau Nabi Muhammad. Zaman itu iso. Gara saya jadi ono zaman-zamanan. Terus akhirnya ada dua kubu. Nah, pertanyaannya ali-ali ngono iku tenan to? Sing darani tenan terus keterusan nanti sing hidup boleh akeh. Nah, saya ini pertanyaannya ketika Bakul punya akek Sulaiman, iku meyakini akek Sulaiman tenan apa ngundang neraka? Saya pertanyaannya. Jawab. Mudah. Berarti Bakul dhewe yakin to ora? Sing tuku ketika tuku marga 1 juta iku yakin to ora? Ya karena dulu sing tuku nak sing tuku wong kere duwe mok 2000, kok maksa 1 juta berarti yakin tenan. Tapi nak duwe 1 miliar, aduh 1 juta coba-coba kan. Dong enggak maksudnya. Karena nak duwe mok 2000 rupiah kok tuku 1 juta berarti dramatis. Dramatis berarti digerakkan oleh satu keyakinan, nah itu tenang, mulanya direwangi tuku 1 juta. Tapi nak wong duwe 1 miliar, buat duwe 1 juta, niati iso main. Mbok tenan orang 1 juta wae. Nggih mboten. Jadi wong sisinya banyak. Padha-padha tuku.
Nah masalahnya kita disuruh baca sejarah sudah kelewat. Makanya interpretasinya beda. Makanya cerita-cerita Israiliyat itu dawe kanjeng Nabi zaman sugeng la tusaddiquhum wala tukadzibuhum. Ya coba rohno, ya coba iya, ya coba ini. Karena zaman Nabi itu cerita itu sudah beredar. Karena zaman Nabi sugeng wis ana tokoh-tokoh sing menceritakan itu. Paham ya? Terus Imam Suyuti maknani nganggo versi sing beliau meyakini versi itu. Tapi misalnya ulama liya kok maknani langsung beda mulai karep. Apa beda mulai? Nah, jadi ulama liya maknani ngene. Wis tak baleni iki aku makna ulama liya. Kita makna loro ora apa-apa malah ketok ngalimi. Malah keren, no? Kemungkinannya loro ketok ngalimi atau ketok bingung. Jadi wa alqaina ala kursihi jasadan antara ulama yang ini Sulaiman itu tak uji dan dia menjadi lunglai di kerajaannya sendiri. Yaitu Sulaiman kepengen jimak bojone. Wis pokoke rumahno wae kowe percaya ora pokoke Sulaiman kepengen jimak bojone semalam itu kepengen jimak 90. Ya. Wa fi riwayatin mi'atim ra'atin. Jadi malam itu juga hubungan suami istri gitu dengan orang sing riwayat 100 utawa 90 ana sing kumpul orang langsung sewu Mustafa sembrono. Enak wae kepengen sewu. Tak waca ya. La atu fanalaila ala tisina imro'atan. Tisina 90 ta, Bro? 90. Wakila ala mi'ati imro'atin. Satu, rencana jima yang satu kaki yang kalau bisa. Karena dia lupa tidak melafalkan insya Allah, akhirnya perempuan tadi melahirkan anak separuh, atau singkuron. Dia ini disalahkan pengeran, mereka orang ini insya Allah. Akhirnya ono bayi sita wae gak kebenaran, lunglai berhubung bayi ini rojo didakok kursi singgah sana. Itu yang dimaksud wa al-baina ala kursihi jasad. Jadi begitu ada sengke mau jasad itu adalah jelmaan jin yang menjelma jadi Sulaiman. Sehingga anaknya Sulaiman yang tidak berposisi benar atau bertubuh normal. Quran ini tetap rasa wong Quran itu ngendikan ketika menggambarkan hakikat. Masalah kita itu ora syahidul kisah, tidak saksi sejarah. Jadi waktu kali ini misalnya kayak cerita di Ponorogo itu buwan nak maca rapi. Kena jasa iki maca rapi celana jin kawasan milenial. Oh kacau. Terus barang ngono gua bar di Ponorogo ngono. Terus di Ponorogo delok kok aku dadi ngene. Gara-gara ini diceritakan di Ponorogo buanteng berpenampilan rapi. Soalnya misalnya Mustafa mati terus viral. Mustafa sing ora Gus bar wong iki. Wah, gua baru, wong itu mesti baru. Wah, gua baru jalanan jin suara-suara. Nama Isis. Orang itu gak Mustafa, Mustaq. Oh, nah, itu kan, itu memang problem sejarah. Ditulis oleh orang yang di ruang dan waktu yang berbeda. Maka kemungkinan sejarah salah untuk hal-hal seperti itu. Untuk hal yang seperti itu. Makanya ulama itu detail sekali kalau nulis sejarah. Karena terutama yang menyangkut Nabi Muhammad SAW. Karena nggak ingin kita salah. Karena sampai detail. Nah ini salah kebangetan. Gimana? Jadi, gue saya yakin enggak nak Sulaiman itu adik, sing bisa mengendalikan kerajaan. Jadi ulama sing pro masa lalu, ya mungkin zaman itu banyak Allah juga sunnah. Kadang kekuasaan itu dititipkan di satu benda rupanya. Tapi di era yang akhir ini dianggap sirik, kafir, kurang mungkin. Kayaknya milih sini bukan mungkin apa mungkin. Wes keliwat, masalahnya wes keliwat. Jadi cek nih, dia wes keliwat. Wes. Tapi nak gue darani akhir ngono iku nganti kafir, itu berlebihan. Sebab biye. Allah itu kadang menitipkan kekuatan di salah satu benda. Mulane nak darani yo jangan dikafir, kurang penggawean to pokoknya darani kafir. Kok Khalid bin Walid piyambak itu perang Futuhat Syam. Kenapa Futuhat apa? Syam dene malah buka. Syam iku PD iku mergo ketune ono
rambutnya kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi yo yakin selagi aku cek nganggo iku ora bakal kalah. Kabut dede niku sausé iku dicopot. Yo semua kersane ngene. Jadi nyimani makhluk yo ora oleh. Tapi nganggep makhluk ora ono gunane iku yo ora oleh. Mari kecelakaan saya Torben Al-Budi, kecelakaan itu rasa berlebihan nanti. Nah, ono wong mari mergo ngombe juga wes alkohol ini diperes terus juga mari. Nah, juga malah mati kan. Jadi nabi kan dijuta sing dia-dianya wes alkohol ini terus digobat, nah orang diperes. Diarani sirik. Mergo percaya memang. Tapi orang yang sama nak ngombe budrek misalnya, kenapa kok mari? Mergo baru ngombe budrek. Terus bedanya apa? Yang satu radarani sirik, padahal isnadul fi'li ila budrek. Sing sitok darani rada sirik, mergo isnadul mari. Sampai perasaan. Daripada paradok-paradok ini, kita sudah muni kafir, sudah muni orang, bahwa karam-karam. Karena ini sudah wilayah sensitif. Wilayah apa? Kalau semua isnadul fi'li ilal khalqi itu kafir, semua orang kok bermangan tuh? Bermangan, terus dia marah. Itu berloro, ya loro, saya ismari. Kenapa kok marah? Bertahu batno ini dokter. Itu kira-kira jadi kafir lah kalimat ini. Wong isnad mau mari, neng. Padahal al-fa'ilul haqiqat itu namun Allah Subhanahu. Maka kata ulama-ulama al-sunnah dibutuhkan analisis majas dan hakikat. Setiap wong mukmin yang mengisnatkan sesuatu pada selain Allah itu dianggap majas. Artinya majas ora usah mbok arani kafir, tapi ditahmilno makna adat. Makna napa? Adat. Adat wong berutat iku mari, adat wong ibu budrek iku, adat wong duwe simpenan iku percaya. Tapi ojo geman wong mukmin kok takwil kafir. Wong mukmin tetap meyakini kekuatan tertinggi namun ning Allah Subhanahu wa taala. Wes ayo semua. Saiki nak tol. Ya inna wa qad ta'alakum qalu tamam. Tol itu ojo. Perang ambek jalu. Perang ambek kelompok itu. Gak pede. Mungkin ini manusia. Barang gak pede, ono nabi di zaman itu tukang nyangoni nak wong perang. Sojo kok nabi, awas ya nyangoni. Nyangoni tapi sudah gak dulu. Disangoni apa? Inna ayatamu bihi ayatiyakum mutatu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatum mimma taraka al-Musa wa al-Haruna tahmilul iku wong sing dinobatno dadi panglima perang, iku mesti duwe kota. Kota itu sunduk. Sing ning kota iku ada beberapa peninggalan Nabi Musa dan Nabi. Artinya Nabi itu yang menungso. Perang itu nak duwe khazanah itu koyo iki. Iku koyo Nabi Musa. Nabi Musa percaya tongkat, mau percaya pengen. Tapi pertanyaannya, cara kowe jadi ustaz, sing nyeblak Nabi Musa, misalnya kowe jadi ustaz, sing digo nyeblak Nabi Musa laut merah sampai kering itu di sebelah bawah, misalnya kita takut, betongkat sirik kowe ngono, ya di sebelah bawah, tongkat, terus diwalik. Nak ngono kekuatan Nabi Musa ning bar kafir. Mereka meyakini kekuatan ning makhluk. Terus gue sok tauhid diwalik. Nak ngono kekuatan Nabi Musa ning apa? Namung ning Allah Subhanahu wa taala. Wah kaya. Lah Nabi Musa gowo apa? Gowo tongkat. Di sebelah nopo? Akhirnya ikut muter-muter. Kekuatannya itu Allah, tapi diliwat nonton kan. Pertanyaan, apa orang nonton kan orang iso? Ya iso, tapi pas semua harus kan kebulet kan. Ya iya, semuanya itu rasa sebuah bakal, itu sudah anu takut. Wong mukmin iku imane namung kalian Allah Subhanahu wa taala. Cuma Allah duwe
adat nak nyelesaikno makhluk itu biasane Allah itu adat diselesaikan dengan cara sing makhluk juga. Termasuk Nabi Sulaiman atau Nabi Musa ngadili banyu diselesaikan betung. Tapi tetap aja tongkat itu musakhar diatur kalian Allah Subhanahu. Itu orang nanti nak jadi ahli sunnah Allah jamaah. Jadi ahli sunnah jamaah itu orang tahu meyakini kekuatan kecuali namun saking Allah. Cuma Allah gak ada adat mempunyai sunnah sesuatu diriwatkan makhluk kayak ini. Kecuali so ngaji mergo lampu nih pak. Sing madani kita boleh lampu. Hakikatnya ya apa artinya lampu padang nggak dicek? Kan nggak ada artinya. Berarti sing mari delok lampu utama. Iso delok. Iso delok beripatmu normal nak peteng. Tapi misalnya kowe yakin ngono ora dadi wali. Wong nyatane apa iso gawe wali peteng-peteng iso delok. Ya iso tenan wali. Mari kita tahu dadi wali dadi. Mari wong tahu dadi wali orang jam lah. Pokoknya tahu ngerti nak dunia itu iso diatur Allah tanpa aturan hukum napa? Adat. Jadi cara kowe dadi wali, ditakoki ngene iku ora iso jawab. Tapi justru iku dadi wali. Engko jajal ngono ning kamar jajal. Ya. Iki apa jenenge? Mus. Bukan orang iki jenenge apa? Ya. Terus kowe misale wali kan. Ya mokal-mokal sithik misale kowe wali. Mus. Jam ini sudah jadi pitik orang. Jam ini sudah jadi ayam apa enggak? Mesti kayak jawab. Loh, berkewali loh. Jam ini bisa jadi ayam enggak? Mesti dijawab enggak. Itu berdasar hukum adat atau berdasar hukum hakikat? Adat. Karena kalau kamu bilang itu berdasar hukum hakikat, zaman rungono ayam, rungono telur. Allah nggawe ayam pertama itu kira-kira materi ini kok ayam apa kok lemah? Kira-kira ayam pertama. Oh ya. Gara-gara ayam berjuta-juta ayam lak materi ini kok telur ke darani ini. Syaratnya ayam harus dari. Tapi misalnya gue ketemu Allah, bocah kok goblok ora karuan. Aku itu pangeran. Terus ayam pertama tak gawe apa? Kalau bersyarat harus mesti kayak gini. Ini kok mesti bikin telur dulu. Baru bikin. Mesti awak takut menela lalu telur pertama nak gawe apa? Bahaya. Kan kacau. Lah wali ku wong sing cara berpikir wis ngono. Pokoke bayangno ketemu Allah ning kawitane kejadian. Yaiku Nabi Adam iku tanpa bapak, tanpa ibu, kok lemah. Berarti lemah itu bisa didadekno Allah. Jadi wetasem yo kok lemah, jadi ayam yo lemah, dinosaurus kok lemah, termasuk Ruhin Mustafa ya sama. Ya angel jadi wali. Mereka cara berpikir wali gitu, cara berpikir wali. Ini telur, bisa enggak jadi ayam? Bisa. Ini apa? Batu, bisa enggak jadi ayam? Bisa. Masa telur sama batu sama? Ya sama dong. Telur ketika jadi ayam juga tidak punya kemampuan sendiri untuk jadi ayam. Yang menjadikan ayam adalah kemampuan Allah. Telur ya nggak punya ikhtiar, mungkin dia goblok karuan. Mungkin dia ada kemampuan untuk menjadi ayam. Lalu bedanya ayam dengan telur apa? Cara wali apa bedanya? Mereka hanya takluk ke kudroy. Lho kira rasanya jadi wali. Mulane Nabi Isa kan sak dhuwure wali Nabi. Dolanan lempung lemah. Paham? Dimpol-pol ngene. Ayo sa Isa dadekno bentuk manuk. Dadekno. Ayo sepul sanuk terus miber. Ya disepul ya miber. Cara sing dadi Nabi Isa kowe tenane Gusti. Lah iku kowe ora kira iso dadi wali. Mergo nah aku mungkin mergo iso. Ya ora kok perkara sombong. Aku iku ora logikane wali iku ora. Kowe logikane ora. Wes akeh wiridan terus gak angar dadi wali. Aku tekem urung dong. Lah nabi ku wong sing roh. Ya tapi kalau terus niru dadi ngono ora usah orang-orang. Yen tak takoki wong telur iso apa dadi ayam. Nak watu kena nutuk kowe. Jadi kamu elek. Nabi Isa itu mukjizat ya apa? Lemah, diuntel-untel, menawa wis dibentuk bentuk apa? Mano. Ya, ini terus kaya ati toiri terus an fuhufi fayakunu tayram bi idin. Ana sing fayakunu tayram bi idin. Soale ana dua ayat yang perdas.
Nabi Isa itu nabi tenan. Jadi ketika ibu cung gawe manuk iki. Nggih Gusti. Lho lemah dipok gawe manuk. Ini cuma lemah sama. Bentuk manuk. Sepul ben nyebur. Nabi Isa enggak takok blas. Tenang ini Gusti, manuk kok sangka lemah. Nah, wali ku ora bedane. Mulane nak Imam Nawawi ketika habis sholat ning Ka'bah, ya sholat aja ning Damaskus. Damaskus Mekah penerbangan 2 jam 4 pesawat. Imam Nawawi kepengen sholat di Mekah santai. Ngarang kitab. Coba tak sholat sih. Mungkin habis sholat itu silang, muridnya kalah. Terus kamu kalah. Suatu saat muridnya mangkal terus malah ngarang. Kemudian ngarang kitab, dina jelot. Terus malah Mekah. Kue roh, wong para pengira. Bumi ku kata yilwasir jadi sak bicara. Muridnya bingung di rumah komisi dengan pokoknya roh. Karena tadi mereka itu alal khilqatil ula menyaksikan kudrohnya Allah sebelum dipaksa oleh hukum adat yang dilihat. Itu tadi Nabi Isa, kowe darani manuk mesti kok telur mergo berlama-lama sing jenenge manuk kok. Pertanyaannya lalu manuk pertama dari apa? Maksudnya kira rata-rata jadi wali mau ben duwe logika, nek dadi wali kita mukhal. Mas nak wali amatir ya cukup lah. Nah, Nabi itu diajari ansaha awalan apa? Nah, mulai ketika logika ini wajib tak terang no. Nah orang jadi kiai, jadi wali, jadi ulama, wajib orang. Mulai ketika kowe terjebak pikiran ada, kowe iso dadi kafir. Iku mau wong kafir ketika wong sebenarnya jadi lemah bisa jadi manusia lagi. Wong kafir bantai piye? Masa aidza mitna wa kunna turaba wa idzaman aidna lama pusun. Masa kita sudah jadi tanah jadi manusia lagi? Mohal, jenenge manusia pasti dari sperma dari mana? Jawabnya Allah piye? Lah anak manusia kok tanah mohal, lalu manusia pertama kok apa? Jawabnya dari tanah. Berarti wong tetep kudu eling nak manusia iso digawe sapa? Tanah. Senajan yang kita saksikan sekarang lewat sperma. Jadi logika ini harus kita jaga. Contoh semua maksud. Lalu sekali-kali yang ngumpul-ngumpul lemah, terus yakin dan bisa tergabah. Enggak tak kok rumah sakit jiwa. Tahu kan ngomong aja. Tapi syaratnya Nabi kudu iso ngono. Artinya iso Nabi Isa. Jadi gawe lemah, itu belum. Gawe manuk dong, gawe. Dia mesti. Sebul dong, sebul. Orang kok takut, apa sakit? Karena Nabi Isa menyaksikan kudrat Allah Ta'ala tanpa cakapan, tanpa perangkat, tanpa asbab. Jadi itu juga yang tentu min sayyidihim Nabi Muhammad SAW. Nabi itu sempat mungkin ngerti, saya ingin itu. Kaji Nabi perang Khandaq, perang Ahzab, Jijak, Jadir. Wedhus mau cilik jadi kaji Nabi, enggak sing entas aku. Ya mau ngendikan ini tok ambek kendile. Ya kowe kudu cukup kanggo sahabat kabeh sing kelaparan Khandaq. Ya cukup. Mergo pikirane kanjeng Nabi sederhana. Wedhus iku ana ta ora? Kambing ada apa enggak ada? Adanya dari tidak. Berarti Allah gawe kambing itu tetap dari ada menjadi. Kalau Allah direputasi dari ada menjadi tidak ada, berarti kambing-kambing tambahan, daging-daging tambahan, Allah mau butuh pun. Nabi BDWS, ayo mangan kabeh mesti cukup, ya cukup tenan. Nabi takoki, kok iso? Ya mergo apa kuwasa ya sanjane. Nah, kowe tetep pikir, carane cukup piye wong sampe Nabi. Lha iku sing mari kira wae. Jadi bedanya Nabi wali terus itu orang yang berpikir alal khilqatin ulan apa alal khilqatin. Mergo nek kowe terjebak asbab suwe-suwe ya melok iskal koyo iskale wong kafir, wong wis dadi lemah. Jadi urip men. Tapi kena ganggu logika al-khilqatul ula. Wong pertama nyatane digawe saka materi. Lah pikiran iki kudu kita tanamkan senajan ora usah praktek. Ada awan nak nyindir manusia piye? Al-ata alal insani khinum minad dahri lam yakun syai'am mazkura. Inna khalaqnal insana min nutfatin amsyad nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Nak manusa iku eling sangka mani, tapi ya kudu fair. Dene kudu eling nak asal usule ta. Artinya ketika Adam wa asli ana sangka tanah, berarti tanah jadi materi manusia sah. Berarti kebangkitan manusia sangka kubur
Sah. Buktinya Nabi Adam wujud secara real. Dong ini. Lah saiki makhluk sing bernyawa asal usulnya sangka bahan sing bernyawa apa ndak? Tidak, itu Adam sangka tanah tidak bernyawa. Lah berhubung wong wis lali kudrohe Allah seperti ini, Allah menampakkan lagi era Nabi Isa, yaitu umpel-umpel tanah disebut jadi makhluk terbang iso mencuri. Nolak. Kena betul barang. Iki dong yo. Jadi kita latih tauhid sekarang. Nah, kowe wis utek kemono, iku wiridan sithik iso dadi wali, tapi nek jenane ra iso. Mulane nabi-nabi ku wis tumpenan sak tenang-tenang. Kalau Nabi Sulaiman wis man, kowe tak kai iku kendaraan sing hebat sak kedepan kowe tok Mekah to India. Nggih, kayak ini. Ya santai wae. Nabi Ibrahim pas sampai diobong yang santai. Memangnya api bisa apa? Karena diobong ya ora kopong tenan, ya santai wae. Dene yo santai wae. Kok api itu ora duwe ikhtiar. Coba api itu punya keinginan membakar apa enggak? Enggak kan? Kalau dia ada punya keinginan membakar, kenapa harus membakar? Lalu sifat membakar itu ada yang menciptakan apa api menciptakan dirinya sendiri? Nah tentu yang menciptakan ini yang mengendalikan, yaitu Allah Subhanahu. Tapi tentu iman seperti ini semua iman wae rasa bojol ini lebih geni. Yo mati tenang. Selain mati tenang, malaikat ngukumi yo kedak tenang. Tapi kalau misalnya puan nak niru Nabi Ibrahim, mesti dijenggung ke malaikat. Kok niru Nabi Ibrahim, niru wali ora iso kok niru Nabi. Tapi tadi kalau niku nak boten terang niki kuwatir kula nanti Islam juga hilang perkarane wong janggal be Islam koyo janggali wong kafir zaman kanjeng Nabi. Iku janggal ayidamitna wa kunna turaba wa idoman aina. Ane Allah nak kata kul yuhyi alladzi anshaha awalama. Kalau Allah bisa bikin manusia awalnya dari tanah dan tidak ada materi kecuali saat itu ya tanah. Nyatanya dari tanah Adam menjadi darah, daging dan bernyawa materinya tanah. Berarti nanti Allah mampu lagi dan selalu mampu bikin manusia yang sudah jadi tanah menjadi manusia. Dong ya. Itu jenis berpikir alal khilqatil ula sesuai penciptaan Makanya ketika wong Yahudi orang manusia kok tanpa bapak. Ketika mereka janggal Nabi Isa, jawab pikiran dia, inna masalah Isa inta wohi kama sali. Kowe nak nganggep Isa itu mokal mergo tanpa bapak, harusnya Adam kamu anggap lebih mokal mergo tanpa bapak. Itu jenis berpikir alal khilqatil ula sesuai penciptaan apa? Itu sing jogo iman. Ya napa sing jogo? Sing jogo. Dan Allah sering ngelingno kowe nak berpikir alal khilqatil ula. Mane wong saleh iku seneng. Jadi wong saleh itu seneng. Saiki zaman melarat iki iso seneng. Zaman kowe cilik ning kampung ra dipopo dolanan air iso seneng. Dolanan ekran iso seneng. Bareng wis tuwa ora duwe wakeh iso seneng. Oh jenenge urip ora duwe iso seneng. Kowe kok gak eling zaman kowe kere mancing di dini kali wis seneng ra kae. Ben kowe eling nak seneng ku syaratnya ra kudu duwe. Tapi nek iku mbok praktekno wis anak bojo ben mancing. Ya dia mau wong akeh. Tapi nek kowe darani seneng harus di duwe ya keliru. Kita pernah berpuluh-puluh tahun seneng tampo. Tapi ora usah praktekno. Praktekno ya mau wong akeh. Anak bojo kok men apa? Itu tugasnya ulama, ulama itu wong sing parek pangeran. Betul ya, jadi ulama kan ada. Kowe nyimak nganalisis Nabi Sulaiman dengan perangkat syariat sing wis ditanamno Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane setiap cerita Nabi dulu harus ditambahi wa kana dzalika jaizan fi syariati. Ning apa? Wa kana dzalika jaizan fi syariati. Memang saat itu punya istri 100 digo. Nabi Sulaiman malah kan. Tapi nasi dikumpulin rencananya bro. Ya cukup waktu neng semua. Oh, itu trauma bucu rapati ibu dari itu malah bayangan macam-macam. Awas ya. Trauma ini di. Ya jelas zaman. Nggih, mengerti ya. Jadi kan jadi Nabi Isa ya, sa gawe manuk. Mau tanah, nggih, apa? Nggih. Terus umpel-umpel bentuk manuk.
Sebul ben terbang. Karena Nabi Isa ku roh tenan, manuk sing saiki terbang iso terbang ora krana kekuasaane manuk. Mergo kudrahe Allah. Lah nek mergo kudrahe Allah berarti manuk tenan mek lemah ono bedane to ora dalam kudrahe Allah. Boten enten. Ane Nabi. Jadi kira-kira ngene, Nabi Isa iku gusah manuk ben miber ya yakin, waktu digusah ben miber ya yakin. Asal sing mutus Allah. Jadi santai, fa'an fuku fiha pun terabit. Wa ubrul akmah hawat asoro itu. Iku ana wong buta. Saiki ngene, wong sing ora buta iso delok mergo kudrahe apa mripat duwe kudra. Mergo kudra. Sing lagi delok ya saiki. Iso delok mergo kudrahe mergo kemampuan mripate. Mergo kudrahe. Lah nek muga kudrahe apa Nabi Isa diparan. Iku lho tangga ono sing bijak sebul ben delok. Nggih Gusti itu sebul. Nek kowe kan gak tenane Gusti. Lah mari muni tenane Gusti mari. Tapi ojo tiru, di siji ke ora nabi, nomor loro gak wali. Sapa yo ora minat kowe ndek kramat muni. Angel teman terang ngono. Tapi tetap iman ini dijaga. Tapi ora usah praktekno malah ora ono bukti ini malah kok. Buktinya apa? Buktinya saya tidak bisa. Karena ukuran saya. Aku iso bongkar suka ora kesampaian. Karena gue ora kasih ora usah mujizat, barang sing sepele wae gak hasil. Pun buat terusna. Waktu ini kau sirah dan engkau Allah sebabane Ayub. Kita dan organik dulu sopo Ayub proboin perkara Ayub. Oleh dulu ini ani. Ane telan saat temen sil masa itu kebon itu nopo setan. Oleh bepok utawa melukai aku binus bin klan repot mau duren dikasih barang sing bahaya. Wadah binan barang sing nyiksa alamin dikasih sing larang. Wanusi balan jenis bantopo dari kamu kono kabeh ila setan maring setan. Wa ingkana senajan tono wala saudara perkara punya sakena saya minawi maring saking apa. Mergo tak diban krana gawe tata krama manusia. Maksudnya Nabi Dawud di istilahno duwe penyakit ngono iku gara-gara ulae padahal hakikate wa ingkana al asya'u kulluha minallah. Meskipun hakikatnya semua sesuatu tentu kersane Allah. Tapi menisbatkan keburukan pada Allah itu kurang maka diistilahkan ani masaniyas syai. Wa in kana senajan ana wa ala sa'u kira-kira perkara kula kabeh nasa minallah. Ingin kalian berkata